Bupati Klaten menyerahkan 77 M lebih untuk 381 desa di Klaten. Itu bantuan keuangan khusus. Yang namanya bantuan itu biasanya untuk kepentingan rakyat, bukan untuk kepentingan perangkat. Sekali lagi, namanya bantuan itu untuk kepentingan rakyat, bukan untuk kepentingan perangkat. Tapi yo mbuh. Pak Wo, aku kibelingi, kowe kok dengan Yungatmi. Mau apa to yo? Yo mesinnya penting Pak Wo. Yungatmi goleki ngopo? Lah wingi Yungatmi weling kowe apa? Lho, wingi kira Yungatmi weling, Pak Wo. Engko nek diwenehi duit karo karya plecet tampanono, ya tak tampani lho. Lah yo kuwi duwite ditakokke Yungatmi. Ah Yungatmi ora weling kon ngeke Yungatmi ngono kok. Ya tak tampani tak engko no. Wong weling Yungatmi mung kon nek diwenehi duit karya plecet tampanono, ya tak tampani. Wis tak tampani wis tak engko. Maksude Yungatmi iki kok nampake ora kon nyandu kowe. Iki ngomong ngopo? Senengane kok kabeh masalah wae karo aku.